Ya wes. Terus saiki sarunge kok dhisik kalah. Wong iku meneh matine tergantung kulinane nalika urip. Orang itu kondisi matinya tergantung kebiasaannya ketika hidup. Wa yub'atsuna 'ala ma matu, dan kelak dibangkitkan sesuai dengan keadaannya ketika mati. Menae wes iki sing iki sik. Ya mutunnas 'ala ma'asyu. Wong iku matine tergantung kulinane nalika urip. Nek uripe kulino pikir, matine ya mati. Nek uripe kulino lali, matine ya tepak. Ayo, saiki aku takon. Kira-kira sampeyan iku akeh ndi pikire karo laline? Alhamdulillah. Kula sampean dadi umat Kanjeng Nabi. Enak. Zikir sak jam iku ditulis padha karo 10 jam. Wong mati koyo wong difoto. Sampeyan nek pas difoto, iku lambemu. Ya lambemu barang. Ya lambene Bu Camat, lambene Bu Kapolsek, lambene Dan Ramil, lambene Anwar Zahid. Lek pas difoto ki ana mingkeme, ana mangape. Lah ya nek dilakban iku lak sing nutupi lakbane. Kuwi sing kepaten ganteng goblok. Lambene kan tetep mangape. Banter. Weh. Ya wes. Terus saiki sarungnya engkau disek kalah, engkau disek, iya iya engkau disek. Es nilai kita itu mati kita nanti endingnya seperti apa. Uang niku nek akeh dikire tinimbang laline, mati nih ya tepat dikir. Luang iku nek akeh laline timbang dikire, matine ya tepak. Ya Allah, gak nyaho kok. Mungkin iki ayu-ayu kok oon ya model. Emane. Halo. Iko lho, sama nek sering krungu kiai-kiai nek ngaji kok, ya mutunnas 'ala ma'asyu wa yub'atsuna 'ala ma matu. Wong iku meneh matine tergantung kulinane nalika urip. Orang itu kondisi matinya tergantung kebiasaannya ketika hidup. Wa yub'atsuna 'ala ma matu, dan kelak dibangkitkan sesuai dengan keadaannya ketika mati. Menae wes iki sing iki sik. Ya mutunnas 'ala ma'asyu. Wong iku matine tergantung kulinane nalika urip. Nek uripe kulino pikir, matine ya mati. Nek uripe kulino lali, matine ya tepak. Ayo, saiki aku takon. Kira-kira sampeyan iku akeh ndi pikire karo laline? Akeh ndi nek taat karo nek maksiat? Akeh ndi nek pikir karo nek kentir? Agendi nek nrimo karo ngersula. Semangat di pengajian karo dangdutan. Serket di khataman Quran karo gendaan. Wis ngene ae. Wong iku nek uripe akeh dikire, matine ya tepak dikir. Tapi nek uripe akeh laline, merawasno, matine tepak. Alhamdulillah. Kula sampean dadi umat Kanjeng Nabi. Enak. Zikir sak jam iku ditulis padha karo 10 jam. Lho enake.
Jadi sampean sedina suwengi kok zikir 3 jam, iku wis ditulis padha karo zikir 30 jam wis nutupi sedina suwengi 24 jam. Iki enake dadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean gak kudu sedina suwengi 24 jam zikir terus. Ngapunten nek iso ngono top keren, tapi nek potonganmu akeh gak iso ae. Soalnya potonganmu padha karo potonganku sing beda jahitane tok. Nggih napa mboten? Nggih. Iki istimewane umate Kanjeng Nabi. Sampeyan iso nyempatno zikir 3 jam, ditulis padha karo zikir 30 jam. Iku wis sosok sedina suwengi. Mangkane umate Kanjeng Nabi iki saulang poso 3 dina. Iku ditulis padha karo poso saulan penuh, padha karo poso 30 dina. Ana wong kintelan setiap bulan puasa 3 hari, tiap bulan iku padha karo poso setahun penuh lho San. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Enake dadi umat Kanjeng Nabi. Wis sampean ngene lho, selawatan 3 jam wis padha karo ditulis 30 jam wis San. Niku wong wonten 3 jam napa mboten kali besok iki niku wong. Lebih terus ya, lebih Masya Allah enak dari umat Kanjeng Nabi. Nah terus lagi rumahnya atau rumahnya wong matimu meneh tepak lapo lek matimu tepak dikir sak terusnya sampai dikir dikancani Allah sak terusnya tapi lek matimu tepak lali sak lawase sampai yang putus teko Gusti Allah. Tak kandhani. Wong mati koyo wong difoto. Sampeyan nek pas difoto, iku lambemu. Ya lambeku barang. Ya lambene Bu Camat, lambene Bu Kapolsek, lambene Dan Ramil, lambene Anwar Zahid. Lek pas difoto ki ana mingkeme, ana mangape. Ya toh? Nggih. Lah sing nentokno ya pas jret iku. Pas jret sampean kok mingkem. Dadine foto yo mingkem, sak teruse yo mingkem. Lho foto itu nek kadung mingkem gak kena dicangap. Pasti dibenggang-benggang. Ya gak kena tambah suwek engko. Ketorone gak asli. Ya editan lak ketoro sih, Bro. Paham mboten? Nggih. Sampean mati kok wayah mesem. Iya pas jret Allah. Iki salawase sampean mesem terus. Ayem terus, bahagia terus ngantek tekan swarga. Padha karo foto iki dadine kadung mingkem, ya sak teruse mingkem. Masih mbok tapuk-tapuki kaya apa? Ora gelem mangkat kok. Paham tak gak sih wong-wong ini? Mergo fotone mingkem, masih ya ditapuki kaya apa? Ya mingkem, tapi foto ini pas nah mangap kaya fotone wong iki kok. Iki mangap kabeh papat. Ayo nang pingkemno nek sampe iso. Ayo. Iya wis mangap kaya ngono. Lah yo nek dilaban iku lak sing nutupi labane. Kuwi wis kepaten ganteng goblok. Oh, ambene kan tetep mangap, wek. Banter. Wek. Paham mboten? Mulane kula sampean kok dikongkon sregep dikir. Ngene. Matine cek api, engko dipilihno posisi sing api ambek Gusti Allah. Amin. Wong nek ahli zikir iku disenengi Gusti Allah. Amin. Engko matine disetel api. Amin. Rumakno, tukang foto iku nek sok peneng karo wong sing difoto, ya posisine ditata sak api-apike, disetel posisi pas api. Tukang foto iki lho nang suweneng karo wong sing difoto. Ya diatur, ditata sak api-apike. Ayo ya, siap, siap.
siap. Rontok dikluk, rontok dikluk, kendangan, kendangan. Mereng, mereng, dengan titik, dengan titik, dengan titik. Ya, senyum, senyum. Lihat kamera, senyum, santai. Satu, dua, jret. Ngono. Tadi nu foto yang wapi. Allah nek seneng karo sampean yang ngono. Sama ditoto seapi-api, sak durungnya dijret gitu. Ayo, zikir, zikir, zikir. La ilaha illallah. Ayo, zikir, zikir, senyum, senyum. Allah, jret. Tukang foto kok gak seneng karo wong sing difoto. Yo diinceng tok gak dijret-jret. Jarno ae dinteni mangape. Pas wayah angop jret. Terus di zoom dadi sak layar iki lambe tok. Ambe ketok untune krowok-krowok. Langgane sing foto gak seneng karo sing difoto. Wong nek gak disenengi karo Gusti Allah, engko wayah mati iku disetel sing paling elek karo Gusti Allah. Pas wayah misuh mati. Wayah mendem. Kelolo botol nek matane pendelik-pendelik mate. Ono sing wayah metingkring mati. Akeh sih berita-berita iku. Iku paling meneh yo ngono iku. Lah nek sampeyan kulino zikir, engko karo Gusti Allah matine sampean disetel pas zikir. Mergo sampean disenengi karo Gusti Allah. Wes. Saiki termasuk zikir, mengenal zikir iku eling. Zikir iku maknane siji nyebut, loro eling. Ngene iki sampean yo zikir jenenge. Zikir kemerdekaan. Sampean dikongkon eling jasane para pahlawan biyen yo boleh berjuang merebut kemerdekaan, mempertahankan kemerdekaan, sudah berhasil merdeka, dijajah lagi, mau direbut lagi sama penjajah, sama sekutu, ana sene nek kutu wis ana ndasmu iku. Nek ndase iku wakeh kok. Direbut lagi, Masya Allah perjuangannya ndak karu-karuan. Mbah-mbah kita dulu lho mempertaruhkan waktu, tenaga, pikiran, harta, benda, jiwa, raga, bahkan nyawa. Masya Allah. Lha kula sampean niku saiki kari enake. Ngono iki kadang dikongkon masang bendera merah putih gak gelem. Dikongkon masang ombol-ombol gak gelem. Yuk ungkapan terima kasihmu kepada para pahlawan, kepada para pejuang mana? Penghormatanmu, penghargaanmu mana? Kok kadang masang bendera merah putih ini rupane wis gak merah putih. Rupane wis mangkak karo mbawuk. Sing dukur mangkak ngiso mbawuk, itu dudu bendera merah putih, bendera mangkak mbawuk. Kaya bawukmu iki. Temen-temenan namanya. Hei. Kelambine lo api-api ngono bendera merah putih mulai tuku sampai saiki wis ana 30 tahun gak ganti. Itu warga negara merek apa sampean? Kenemenen sampean piro regane bendera merah putih? Harusnya sampean itu beli bendera yang bagus, kainnya yang bagus dipasang dengan penuh kebanggaan. Itu bentuk penghargaanmu, penghormatanmu, ungkapan terima kasihmu. Kari kok ngono ae gak gelem. Iki wayahe tugase Kapolsek lho iki wayahe sing nyampe ngono iki. Ayo tambahno, tambahno. Tugase sampeyan iki ndang asline. Karo Pak Lurah,